Oke, kamera roll action. Yo, ya, Mak. Yo, panggah jumpa kangen lho. Yo, apa kene iki opo? Kene PT ya. Panjenengane opo lho aku sing ora iki. Pokoke los. Los gak rewel. Iki launching terbaru, Mak ya. Heeh. Apa iki? Pintu minimalis terbaru. Ini baru. Ini iki to? Iya. Ini iki, guys. Pakai kayu abri apa pake ini, Mak? Kayu A2 iki. Iki A2, Mak ya. Yo, iki serupa tapi ndak sama iki. Iki harganya piro, Mak, sing ini, Mak? Iki harganya, iki per biji lho ya. Iya, per biji, Mak. Awake dhewe jual per biji, Mak. Iya. Iki per biji 800. Ini iki 800, Mak ya. 800. Berarti 2 iki 1.600. 1.600. Plus ongkir 2 juta. Plus ongkir 2 juta, heeh. Lek ongkir ado. Lek aku sik bonus posting mbak aku. Iya. Iya. Iki padha iki ya padha iki. Iki sama, modelnya sama, tapi kene mbak enggak pakai kaca iki. Iki murah, Mak, ya lek sing iki, Mak ya. Iki A1 300 iki. Lek ini iki 300. 300. Iki 800. 800. Yo ngono kuwi perbedaan. Iki full iki pakai. Oh, iki nganu, Mak, ya apa jenenge kuwi? Rata. Sini, rata sih. Iki rata, full rata. Oh, depan belakang seperti ini. Depan belakang rata. Kalau yang ini, Mak, yang ini, Mak. Ya, Mak, tampilan depan tok iki. Belakangnya piye ndelok belakangnya? Belakangnya polos kaya wajahku ngene iki. Kaya wajah awake dhewe, Mak, ya. Iya. Polos. Oh, nah. Belakangnya ngene, guys. Polos, iya, guys. Polos. Soalnya papane tipis papane. Ah, papane tipis, guys. Ah, perbedaannya ngono kuwi, guys. Antara yang murah dengan yang mahal, perbedaannya seenggak-enggaknya seperti itu, selain jenis kayunya yang A1 dan A2, ya, guys. Iya. Tapi iki mang aku rada sombong ya. Oh, piye, Pak? Kita coba tas bayaran, Pak. Tas bayaran, Pak, engke, Pak. Piye, Pak? Iki sak critane kehidupanku. Iya, piye, Pak, kehidupanmu, Pak? Hari iki rek hari Senin Selasa iki, iki tas bayaran. Makanku yo nasi Padang, nasi bebek. Mas jangan ngomong, Mak. Ayo moh no. Pokoknya no, kuliner terus dinner, Mak. Kuliner, Senin Selasa bergajian kuliner. Pokoknya minimal bebek, Mak, ya. Iya, oh. Senin Selasa kuliner. Lah Rebo biasa Rebo, Pak. Rebo Kamis yo. Ya mulai mie instan no. Mie instan, jangan kacang. Jangan terong ngono, Mak, yo. Yo les Jumat yo wis karek tuku kremasan karo promak lo. Tuku balsem aku. Lek Jumat tuku lek luwean kok cepak ya, Pak? Ya balsem aku. Kok balsem? Tadi menahan. Eh, dengenane pas kowe omong mahku, aku luwe dengenan tak cepake balsem kok nggih tenanan, Mak. Yo tak nggih lho. Hari ini Jumat atau belane sik sesuk. Wah. Ngono Mak yo, pokoke lek pokoke dina Jumat kuwi pomo luwe ngono. Yo balsem aku. Istis ki balsem ta. Balsem hari Jumat kok. Selasa yo kuliner. Oh iya. Ngono Mak yo. Masuk. Tapi aku wong paling sosial. Piye nyawa, Pak? Tapi ngono yo di jalane wong yo cara-carane wong aku. Gini yo. Nanggonku nang prapatan iki kan enak tulisane badut ulang tahun toh. Ya jeneng aku wong sosial. Heeh. Badut ulang tahun nomor WA di belak di atasnya lo ya. Lah tak telepon lo. Terus. Mas Badut selamat ulang tahun ya. Semoga panjang umur aku ngono. Lah aku malah seneng toh. Set toh. Kuwi badut yang poster ngono kae. Terus enek tuh arep badut ulang tahun. Ulang tahun. Ya tak telepon tak ucap selamat. Aku seneni to. Enek nomere nang sore kae, moro kok teleponnya selamat ulang tahun ngono ya Mas. Aku kok seneni to. Kuwi iki karepe ngene lho, Mak. Karepe iki piro oh, ya aku? Karepe iki lek kowe ulang tahun kan celok badut, ora badute iki selamat ulang tahun. Wah, aduh. Ora pengen undang kuwi ngono to, dia acara anak-anak. Heeh. Ora ngerti ngono. Lah tak kira lek badut iki ulang tahun lah aku yo wong sosiale tinggi ya. Kowe iki duwe anak apa ora? Kowe gini sik jomblo. Enak plakate badut ulang tahun tak telepon tak ucapi selamat ulang tahun semoga panjang umur aku lah ngono yo Mak ngamuk to beh nyatu yo jan wis ndak betul aku saiki gara-gara iki dunyo ngene iki lho sepion ini wis dulen kas ngobatne kowe Mak wis dulen kas iki ketok rasane ngobatne lho Mak supaya iso becermen aku iki becermen karo diriku sendiri ngono Mak yo ben-ben apa kuwi yo ben iso anu to piye to jenenge iki yo sepoke iso becermen karo diriku sendiri ngene kehidupane nyatu yo ngene iki lho Mak yo kembali ke laptop, Mak. Kembali ke laptop. Iki. Nah, iki cocok iki lek pasang GP itu depan cocok iki. Iki ngene iki A2, Mak, ya. Ya A2 itu. Lek sing A3 ndi, Mak? A3 ndi? Oh. Wo, isi dalam bentuk bahan. Nggo meteran, Mak, engko dolane awake dhewe ngapusi lek A3, Mak. Iki, guys. Contoh kayu A3, guys. Piye meterane nek purung? Ada. Iki tapi dalam bentuk lebar mentah ya. Lek A3 iki lebare piro, Mak? 36. Wo iki termasuk A3, Mak, yo ndi. Wong adek kok ndarani kok. Ah, iku ya, heeh. 36. 36, Mak, yo. Pintune 36 iki. Lebare 36, Mak, yo. Kuwi kualitas A3, Mak, yo. A3 iki pintu sing enggak disambungi bisa iki. Ngono, Mak, yo. Ah, langsung utuh nek so. Kene opo lho sing ra iso ya. Kene iki lek kanggo pelanggan. Rego lawang 300.
sampai 10 juta. Bisa. Bisa. Tergantung dompet Anda. Iya toh. Lek dompet-dompet mriyang ini ya sing 300 ora. Nah, lek dompet-dompet mriyang ya sing ngene-ngene iki ae, cendhela ya sing ngene iki ae. Yo. Ki apa iki? Piye iki? Sawangane kecil iki. Iki cendhela anu iki, kamar iki. Ngene mak yo. Iki biarpun kecil tapi murah iki. Murah yo. Aja sembarang. Murah mak yo. Iki pokoknya beli 10 gratis iki ya. Gratis iki. Beli 10 tak gratis iki. Ngono ya. Iki untuk sementara. Oke, iki lawang-lawang ya wis. Wis wayahe. Pengiriman ke Kota Jombang. Iki yang Jombang mak yo. Kota Jombang. Semuanya ke Kota Jombang itu. Kita di sana punya sales namanya siapa kawan? Namanya Bapak Harnoko. Bapak Harnoko. Ayai Peri. Oh ya Peri ya, Harnoko di Jombang itu sales kita juga itu. Ada, kalau di Malang kita Mas Yusuf. Di Malang Mas Yusuf, di Magetan ada Ibu. Anu Ibu kosne wis hop, saiki dodol kanu wong, dodol lele. Saiki karena Pak Woko. Oh Pak Woko ya. Kono salahku tak sebar kok ngene. Wes, pokoke sampe. Kok dari Sabang sampe Merake tak sebar iki. Awake dhewe iki sing penting kuwi. Badhe titik-titik ra apa-apa, sing penting sesuk iso tuku brambang, Mak. Iya, aku ngono kuwi aku. Sing penting kerja sama. Aku iki opo to? Ngene iki lek nyebut gawe, Mak, cukup tak tuku brambang Lombok ngono. Ya terus gandengane ya uyah, ya micin, ya beras. Tapi aja lali. Loncenge teko. Ya kuwi loncenge alah penting kuwi. Kinting. Timbangane lek sampean sampean percuma e lho. Aku mesakne lek percuma. Lek ra te onekne aduh wis ndak roh mak. Ndak roh mak. Kuwi nek obral pintu kadang kita punya promosi mak. Heeh, enak iki. Wae mesti ada promosi. Pokoke iki awake dhewe iki terus melakukan promosi. Oh, tonton iki videone tonton terus. Heeh. Wah, ada tonton kebangetan. Kalau ada keluhan pertanyaan silahkan komen di deskripsi. Oh, yo komen di deskripsi wis los pokoke. Bully hater wis. Enggak masalah. Los pokoknya. Bully los. Los. Piye untuk sementara? Wis pokoknya jangan lupa like, comment, subscribe. Yo. Salam sehat selalu. Bye. Wassalam.